Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Goblok. Halo pemirsa, selamat aktivitas. Bar mandi, bersih-bersih. Aku ki memang arep metu pemirsa, beras ki sakjane entek. Aku ngenteni tukang paket. Ceritane estimasi waktu niki hari ini dan kurir langganan aku resign. Tak WA, "Mbak, aku resign." Pantesan kok yo pengirimane kok yo suwi, jebul iki ana sing metu kurire. Mungkin area kene kali guys yo. Sing biasa langganan tak takok iki metu. Nah, kurir baru pemirsa, aku ngerti alamat kene. Mangnya isuk ngruput nang jam 6 Sherlock, guys. Tak anteni. Ini ceritanya kan ini. Pas aku dolan Jepon lama yo. Wis iku Kak, apa jenenge? Tuku bibit neh, aku titip tukokno ibu ngono. Titip kono bibit terong dan bibit sawi ngono. Wis ora usah tuku, wong 2.000 rupiah ya pemirsa, isi piro iku wake pemirsa kok. Mosok 2.000 tak jaluki gak lah. Wis engko tak tukokno, paron piye? Tak delok bibite kok isine wake, ya wis gampang aku yo ngono. Ki lagi demam pengen ijen-ijen ngomong mudan, guys. Aku ki lagi gak nganggo foundation dina iki pemirsa gak metu nanti paling metu nang. Aku ki nek blonjo iki seneng cedak-cedak, cedak wis lengkap. Kecuali bar kecepu mampir nang ndi ngono apa. Ki aku nunggu ket mang. Aku bingung kok suwimen Mas mungkin ya golek area sing terdekat dhisik kali ya pemirsa. Iki yo sing entek mang apa guluku apa kopiku yo berasku yo entek tapi wis ngecupno aku pemirsa tapi stok untuk besok habis ngono ceritane. Suwene mbuh aku. Suwimen aku guys. Apa dek? Niki yo paketan iki yo ora larang guys. Aku iki paketan sepiro lah. Paling larang iki 20.000. Jarang aku nek barang sing gede-gede iki online wedi pemirsa aku wedi nek tidak saya inginkan. Retur ya ribet. Nah, dalam arti iso ae cuma prosesnya mekenek gampang. Ngenteni ki ndek mang lho guys aku. HP-ne umat. Ndek mang pemirsa aku ora ndang teko-teko paketannya grimis guys ki. Ki makan rencana ceritane ki aku ki ape tuku sayur karena aku bingung masak apa bingung guys. Ya perkara ngenteni kang paket. Ceritane gak sido. Tak WA orang dibales ndak watakku surup cah tiwas aku metu ora tuku beras aku mau ditelepon bakalku wis tuku ora nyah. Boh aku ngrasakno ngeluh guys tak tinggal bubukan kene iki mau yo bar kopi yo tante Dini mang ceritane saya wong anyar pemirsa dadi karo mang karo alamate Sherlock sik wong anyar ya wajar pemirsa. Sing Mas langgananku wonge wis resign, mbah kenapa resign suwi lho padahal. Oke pemirsa, gimana tak anteni Mas ya ono ya ini genteni ra teko-teko paketane. Tak tinggal tuku apa Bang? Tuku es teh ngorong rasane. Mas iki anyar guys yo. Yo Sherlock ngono ah. Peng sirai bisa. Nganggo micellar water. Kulitku iki berminyak guys ya. Aku adoh sopeng 17 nek terus berkegiatan sing effort ngetekno tenaga mesti aku ketak berminyak kelomo. Nek sing gak ngerti kae kok ngoten gak tau adus mesti ngono kan. Guyon guys ya. Berarti mungkin orang sing gak ngerti
Mbak ini kok anu, ya memang kumpul-kumpul ae ngono kuwi, Guys. Tapi ya misalnya tak cuci muka sampai ping pira ae, engko nek wis mulai berkegiatan, ngetokno tenaga, engko mesti melonyoh neh. Kulitku iki berminyak. Lan aku tuku sing ngene iki. Mas yo aku barados, engko yo efeke seger kok ilang kok yo kemenet neh. Terus melonyoh kaya ono minyake. Ya wis ngono kuwi aku. Bawa peadus pembitul korpeng yo sama terus aku iki ngono besar sini aku nek kesuwen niku kadang kan foundation weda apa sunscreen nek nempel suwe iki rasane iki perih nih meripat pemirsa aku iki pemirsa iki sudah datang paketannya alhamdulillah tante ini apa paketannya ya paketannya anu pemirsa di thumbnail sih. Mohon maaf ya buat pemirsa, nek aku unboxing di kamar ambil bersih-bersih kamar guys ya. Bersih-bersih kamar pemirsa aku. Ki sak paket ki yo. Benih sawi caisim, benih apa nih? Saya tak buka nasi pemirsa yo paketan. Aku ki lali ya pokoknya sak ongkire iki 7.000 ngono aku pilih pemirsa. Itu iki ditip ngono pengen icir-icir. Kan mesen Mas Alif yo iso wae cuma sekalian aku pesen tadi sekalian. Timun Jepang guys. Timun Jepang sing kadang digawe acar nang apa kuwi konten online kuwi lho pemirsa. Timun Jepang. Tak buka dulu guys. Apik yo. Packaging-e wala kene mereka bahasa Mbak. Wong iso bahasa Inggris. Ra iku kira desa elek-elehane mengikuti zaman ya berat guys. Loh. Lain di sholat tapi rezeki kutol. Timun Jepang sing biasa konten-kontennya wong apa? Konten kreator online kuwi lho pemirsa. Terus iki terong ungu guys. Oh. Terong ungunya ada 40 biji. 40 seeds. Terus 150 biji sawi caisim. Aku persoalan apa bisa using ini ki? Keperluan anakku, keperluanku ya wis ngono kuwi. Oh. Join ambek ibuku ngono ceritane iku. Mana apa pesen Mas Alek? Pesen kue, aduh. Ibuku ngono. Dari arep pesen aku ki apa oleh pemirsa yo ngisi waktu luang sing positif daripada gibang ngalor itu kan mending ambil positif yo bonjo online tuh setiap orang tuh berhak yo sepenting diizini bojone sepenting ono duwike nah seperti itu jadi iso tanggung bahan konten murah pemirsa iki pokoknya saanggre 7.000 ki paling ana 2.000-an per 1.500 repes iki guys, gak larang. Sidik-sidik ngono kuwi pemirsa, sampai beres-beres. Mau ceritane guys. Apa boleh pemirsa aku ki ngono kuwi tanggung ngisi waktu luang. Daripada wong wedok kuwi nek kadung jagung, wis to. Aku gak munafik, nek kadung jagung tetep jagungannya lali. Ya kan berapa biasa lali ya ki apa ya mesti lali ya. Apa wis lali. Wong rencana tuku obat suket tak pikir aku golek sing poro gede lah sesuk lah aku yang ngono. Soalnya kan di depan ki mau tak sempret bisa.
bukannya aku ki kemprok, aku wis sering tak riti bener. Sarane pemirsa dikasih obat suket baik kan, tak pikir iya daripada tenagaku rekoso tak riti cuma cepet tukule ya pernah ana sing komen kok sukete ngono dijarno lho, aku ki gak pernah ngejarno ya tak resiki. Cuma memang gak langsung dino ya tak sambi soalnya gaweanku ya ora mung ngopeni omah, ngopeni apa hewan peliharaan kok kucing, ayam, resik masak ya, ngopeni anak. Kita gak ketara ibu rumah tangga iku pemirsa. Cuma ya kuwi gaweane akeh, gak ketara tapi akeh. Nek sing kaya apa? Nek kok teledeni kuwi yo wirawiri anak-anak sekolah 2 antar jemput. Kuwi gak krasa kesel lho guys gawean. Rumah tangga asline gawean semua ibu rumah tangga gawean iku memang gak ketara, tapi kesel. Asine ini di mana-mana wis ora aku tok. Oke guys, mau tak ambile sing bibit kuliahane urung sempat tak anu pemirsa. Yo urung kabeh. Soale galonku baru habis belum tak lubangi. Soalnya nek dipakai untuk pot tanamanku harus dilubangi. Engko ben aliran airnya metu. Engko nek kebacekan banyune ning jero ne oyote akare, engko bajeken bosok ora urip. Pemirsa. Ambek sik iki nganu apa jenenge aku ember sesan dikasih mae ya dikasih makni dari kita buat ada mainane jujur. Sik resik guys ya ngene iki lho iki gawean iki ra ketara tapi yo ketok akeh. Oh pemirsa iki mon mak iki tak sik mek aku rasane perih kabeh. Aku nih golek ada apa segala macam skincare itu sing anu kuetku iki cocok-cocokan guys yo. Ya ngono kuwi mang lombok kayak wong ora tau adus padahal ya adus. Ndak terus tak dono aku adus guys. Oh, diseneni YouTube kok. Dimarahin YouTube nanti saya guys ya. Mosok. Aku tahu ngono ku pemirsa. Raiku ki benyake warah. Ngoten ora adus seneni wong. Ngoten adus sik di dikira ratus pun ratus tambah wes tak mengambil anu pemirsa teman-teman bibit yang lain sik yo apa jenenge ki aslinya bibit-bibitku sebelumnya kuwi belum tak tanam semua karena keterbatasan pote ya pengen golek pot barang sing cocok. Itu sing dulu pemirsa bibit kangkung. Aku baru tahu seumur hidupku nek bibit kangkung model begini guys. Tuh. Bibit kangkung. Ini tomat. Oh iya iki kacang panjang, bayem, timun, cabe. Mbak aku sih iki gak nguripno iki. Taruh sini iki teman-temannya. Nganu pemirsa. Tumpah sebentar ya, maaf ya. Bibit kangkung. Aku daripada kadang luwean saldung niku entek kepangan admin nek ana luweane tak tuku niki guys. Niki eksperimen pemirsa. Sapa ngerti Mas Anto mulai aku diwangi apa ndeder apa gawe iki bayam merah mau gawe lahan. Terus niki pemirsa udah selesai yang niki aku pas
masalah gini perkakasnya Mas Ampel. Nek Bifet iki aku ibuku arisan dibano aku guys, arisan 3 jutaan, yo budget 3 juta. Engko milih misale pengen sing liya boleh, misalnya nambah karek nambah 300 nambah tergantung nah apa hargane kuwi. Nek aku kan mebel aku rong wani guys, aku sik duwe sik duwe angsuran gak wani. Ya nek tak critakno ora ono bare guys ya. Urip menungso kuwi cuma setiap orang punya batasannya. Ada yang pantas kita ceritakan, ada yang tidak pantas. Oke, kudu ono privasi. Nek ora privasi kok masuk last doll ya apik ya ora apik ngono. Terima kasih. Rambutku iki yo ngombak guys ya. Rambutku ngombak tipis. Ngene sing ngerti gak tau sisiran, gak rapi ya sing ngombak yang ini iki. Ora kriting ngombak aku misalnya. Bapakku. Terima kasih nonton kontenku ya prenggane ngonten nyoncong HP tapi bermanfaat iso untuk duit ya dilakoni ya ora pemirsa. Ngono guys, nek aku sesuatu sing menghasilkan uang tak lakoni. Terima kasih ya pemirsa. Moga-moga pemirsa hari ini menyenangkan. Moga-moga rezekinya padha lancar, moga-moga sing komene apik, memberikan kritik yang membangun, tak dongakno utang ndang lunas. Amin. Diutang, tak dongakno duwe keinginan apa ndang terkabul, rezekinya double lancar. Memberikan contoh komentar yang baik dan benar. Soal jejak digital tidak bisa hilang guys ya, apa yang kau tanam itu yang kau tuai. Terima kasih. Mohon maaf jika ada tutur kata tidak berkenan. Terus semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.